salah siji ikon alam Indonesia. Menteri Keuangan Sri Mulyani mbuka suara babagan kerugian negara amarga kebakaran sabana ing wilayah Bukit Teletabis ing wilayah Gunung Bromo, Jawa Timur Rebo. Sri Mulyani ngendika pihake bakal weruh sepira rusake wilayah kasebut uga program pemulihan. Ya, kita bakal weruh apa sing rusak lan kaya apa programe. Sapa sing tanggung jawab, ujare Sri Mulyani nalika ditemoni ing DPR. Sedurunge pakar utawa peristiwa lan ekonomi gratis Haji Atamania Niscaya ngendakake Deputi Bidang Kebijakan Strategis Kementerian Pariwisata lan Ekonomi Gratis isi nindake kajian ngenani dampak kerugian negara. Nanging dheweke ujar menawa jumlah kerugian bisa tekan 40% saka total PNBP 2022 utawa luwih tepate 4 miliar sektor bisa nyebabake penurunan PNBP nganti 30 nganti 40% ujare. Miturut Nia, penutupan pariwisata NBTS nyebabake penurunan tingkat kehunian kamar akomodasi nganti 80%. Saliyane akomodasi penginapan, kerugian uga dialami dening sektor kuliner dan jasa ing lingkungan sekitar. Penyebab kobongan Gunung Bromo dipicu dening nggunakake 5 flare asap minangka alat foto prewedding kanggo calon penganten saka Surabaya, Jawa Timur. Ikatan Pewarta Indonesia